Ron. Meneng. Apa guru dia aku iki? Wis mati iki ya. Balik. Anak. Hah? Meneng. Meneng. Tadi kira saya. Mana bos aku? Tadi kira Elah. bos. Orang ketangkep bos. Enak, Mbak. Tangkap pakai bos. Wes ayo parane. Ayo bos. Masa kamu ya, kira aku merebut, Wis pangan. Oh, ora wani. Wes kita ora gemuk sik, urusanku iki. Siap, Bos. Masa kamu ya, malah merebut kok wani-wani nih. Bebas ah. Loh, wes lagi ding bocah ding sore kok wani-wani. Kendel Wah, kendel, wes. Masa kamu ya, Mas? Lek lawan lu lapo, omong aja. Kowe kental dah. Loh, kok ya apa-apa merebut anu wilayah aku niki. Aku apa jajal ilmu oleh. Buka sih ben roh, ayo. Nek jajalmu kowe suwane piye karo kowe? Ae jajal coba. Loh, Oh iki sing menang kok. aja aku ora kalah Ya kok. ngono. Kowe awak gede cilik kok. Di kowe. Ora wedi aku karo kowe anak buahku nek kene akeh. Anak buam kon rene kon Kowe lagi ada anak buah wis kemplepuk ngono. anak buam kon rene kon kroyo iki lho. Walah ora musom anak buah wae. Lah, Ora wedi ya lho. buku apa dhuwit gendho nek niki? Gendho ni kabeh. Ngene lho. Piye piye? Iya kok sing apik. Piye piye piye? Aku Mungkin ora ya aku jarak. Terus, Mas. Engko cewek kuwi aja sing ngono, Mas. Nek iso sing halal, Mas. Kudu sing halal. Sing ala no masih jasa sendiri. Wes, sesuk melu-melu aku, Mas. Tak perlu ora rambut dhewe sing halal, Mas. Aku ngerti. Nek nang kerja iki penting halal, Mas. Aja Coba yo sembarang dingah penting halal nek nggo wedan aja sing haram, Mas. Aduh, Mas. Wes, Mas. Wes damai, Mas. Damai. Wes sing halal, Mas. Nah, di bulannya badak.